Kidunging pertiwi panutaning jalmi saben laku puniku sinanti dening sang titah kang nyinaoni ngelmi pitung laku utama minangka sanes mung tembung nanging tumindak laku pertiwi paring pitedah tanpa sesapa tanpa ngendika lumangga rinengga alam lan rasaning manah dongkrak gumurkahe jalmi tansah eling dharma bakti jalma kang bisa nyumurupi kidunging pertiwi kanthi sasmita tentu bisa dadi panutaning tiyang ing alam donya.